Wekdal so panggenan kawula sumanggaaken kanthi kairing sholawat. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah. صلوا على النبي محمد. اللهم صل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naron wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninja ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Hamim Asy'ari ingkang tansah kula hormati nuninja ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Agus Fauzi, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Asadi ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mukhtar Hadi, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mukidin. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Saifuddin,
ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, ugi dumateng sedaya para ibu nyai ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Ngerancah, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sahibil bait panjenenganipun Ibu Hawiyatun saha Bapak Hadianto ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sahibil musibah panjenenganipun Mbah Mantep saha Mbah Iswanti. Mudah-mudahan panjenenganipun Mbah Mantep sekalian ugi Ibu Hawiyatun sekalian dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, kaparingan sehat walafiah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, dipun dadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Surya Nangdatul Ulama Ranting Ngerancah. Wabil akhos dumateng keluarga besar Majelis Taklim sedusun Ngerancah. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ingkang kula mulyakaken, GP Ansor ingkang kula hormati, rencang-rencang Banser ingkang kula mulyakaken, ugi keluarga besar Garfa Kada Fatayat, Jamiah Maulid Simtuduror ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibu Hawiyatun, ugi keluarga besar Bapak Hadianto ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing sami lenggah ngliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, po hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk ingkang senenge ngeluh, dipun paringi panas ngersula, dipun paringi udan nggih ngersula. Giliran diparingi udan kali panas lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso, padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Biasane nek lebar salat duhur niku mesti Jawa. Tapi alhamdulillah dinten menika Mbah Mantep sak keluargi ngawontenaken hajat dipun paringi tingkas terang. Mestine tanggane Mbah Mantep yo dong rasani. Mbah Mantep pancen mantep tenanan. Biasane lebar salat duhur Jawa kok niki terang ki Mbah Mantep nganggo pawang ngendi? Saumpamane siang niki kok Jawa, mesti tanggane Mbah Mantep nggih ngendikan malih, ya Allah Mbah Mantep mesake tenan. Nanggap mumpuni malah udan. Iketara mesti Mbah Mantep lali orang nguncalke sempak nyang payon. Dikilah sifat dasar asline menungso. Panggonane ngeluh, panggonane ngersula. Mula tak pikir-pikir lebar sholat duhur niku kan paling enak qailulah, istirahat, leyeh-leyeh tidur. Lah kok panjenengan rawuh wonten mriki tiker plastik dados alas. Mboten keduman snack nggih ikhlas. Sangu duit jajan langsung telas. Paling enak kan lebar sholat duhur niku nyekel remote, goreng bakwan karo pijet-pijetan. Tapi kenapa kok panjenengan rawuh wonten dalemipun Ibu Hawiyatun ngawontenaken hajat pengosan dinten menika, amargi sepisan niki adalah
mengenang 1000 hari wafatnya almarhum Bapak Supriyadi bin Mbah Mantep ingkang sewu dinten kapungkur menika kapundhut wonten ngarsanipun Allah. Sehingga acara haul niku adalah peringatan bahwa menungso datang teng alam dunya dalam keadaan lakot kholaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kondur tengarsane Gusti Allah ugi harus dalam keadaan bingkol bing salim. Menungso teko ning alam dunya dalam keadaan sing apik, maka kondur tengarsane Gusti Allah ya dalam keadaan sing apik-apik mawon. Soale kainapa kok Ibu Hawiyatun ngawontenaken acara nyewu dinten sampai semeriah ini nganti tukul kembang dalam waktu semalam teng panggung niki. Nanggap mumpuni sing kula mireng-mireng niki nek nanggap mumpuni biayane larang. Soale panci jaman sakniki antara wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Tak ulang niki Yu Sartina. Orang yang banyak pahalanya kali wong sing banyak dosanya niku jebule ora ana bedane teng jaman akhir kados niki. Bukti nyata, sing salat 5 wektune jangkep jilbaban, sing ora nglakoni salat yo jilbaban. Sing lesane ahli dzikir mesti jilbaban, sing ora dzikir ya jilbaban. Mangkat nompo BLT jilbaban, mangkat senam ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya sik. Jenengan ki ngeproki sapa? Ibu-ibu sing solehah teng batin do ngucap ngeten, ya Allah mumpuni. Berarti aku wong wedok apik-apik sing jilbaban. Kok dipodokke karo wong wedok sing gatelen ya padha-padha jilbaban. Berarti jilbabe aku sia-sia dong, ora Yu Sartina. Ibarate urip niki ngeten, Bu. Siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentang. Terang. Lo siang hari cuacane cerah kok naik sepeda motor. Amangka lampu teng sepeda motor diagem siang hari kan lampune enggak penting-penting amat. Ning senajan lampu teng sepeda motor diagem siang hari mboten ketawis tujuane kangge napa, tapi yo lampu ning sepeda motor mboten usamawi dipreteli. Kenapa kok lampune mboten usamawi diprotoli? Soale kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah tujuannya lampu teng sepeda motor bakal ketawis kangge nopo. Sami kali kula panjenengan sedaya dinten menika. Mbah Mantep kalian panjenenganipun Simbah Iswanti kelangan putra Mbajeng mesti rasane antuke move on niku kengetan mawon. Napa malih panjenenganipun Ibu Hawiyatun. Tapi kok kenging napa di tengah bahagiane Ibu Hawiyatun ingkang sakmenika sampun nglampahi bale wisma meleh kok tesih ngawontenaken sedhakoan acara haul yang padahal Bapak Ibu ganjarane kula jenengan sedaya nglampahi ibadah niku mboten ketok. Ganjarane salat jamaah, ganjarane maca Quran, ganjarane seneng poso,
ganjarane golek rejeki halal, sepisan ganjarane ora ketok. Saumpamane ketok pun niku ganjaran ya ora kena nggo nyalon lurah. Diklumpuk-klumpuke ya ora kena kanggo nglakoni mangkat haji, ora kena nggo tuku dongkelan sawah. Ning senajan ganjaran ingkang kula panjenengan sedaya klumpuk-klumpuke, mboten ngertos tujuane kangge napa karna tesining alam dunya, tapi kan senja kehidupan akan datang. Gini ku sing diwastani mati, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titimbangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Jebule sing jenenge pati tekone ra disangka-sangka, ora dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Oh, atau kula keri jenengan duluan, monggo. Oh, sami mawon. Wis tak walik niki. Bahkan Kanjeng Nabi ngendikaaken menungso niki bakal dipun pundhut nyawane disesuaiaken kebiasaane. Sing biasane maksiat ki rata-rata diparingi ngumur rada dawa. Kangge napa? Kangge ditunggu karo Gusti Allah kapan taubate. Jebule bareng wis ditunggu-tunggu kapan taubate kok ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah dipundhute pas lagi nglampahi ibadah. Sing seneng sholat jamaah dipundhute pas lagi sujud ning masjid. Sing biasane poso sunah dipundhute pas nglampahi poso sunah. Sing biasane zikir dipundhute karo maca zikir. Sing seneng maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran. Sing biasane ceramah yo matine karo ceramah. Yo apik sih. Tapi kan eman-eman. Cita-citane kula anake 12. Ambe nikah umur setahun 8 bulan. Ning Gusti Allah nggih mboten urusan. Nek empun wayahe seda ora kena diundur, ora kena dijokno senajan namung sesaat. Mula kenging napa wong pinter karo wong cerdas niku jebule benten. Halo. Halo. Selama ini kita mikir pinter karo cerdas niku ya padha mawon. Tapi jebule pinter karo cerdas niku jebule beda. Pinter niku mergo dilatih. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku mergo keadaan. Cerdas niku mboten namung mergo gen keturunan, tapi karena tekanan kondisi. Wong nek tesi urip kados kula jenengan niki nembe iso mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata aku arep takon karo sing isih urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Berarti isih urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nilai nominal harga niku luwih larang emas sekarung napa ban bekas? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong bocah TK mon iso mikir. Emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Ning ternyata Mbah Mantep ingkang pundi piyantunipun Mbah Mantep? Oh teng wingking mriko. Ternyata Mbah Mantep mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah yes. Aidu padel. Emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung.
Tapi Mbah Mantep boten saged berenang kecemplung blumbang jero. Ora iso ngelangi dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Mbah Mantep luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Ah, kuwi jawabane wong cerdas. Padha karo kula jenengan sedaya sakniki teng daratan mriksani ban bekas ora ana maknane. Mriksani ban bekas ora ana nilene, tapi kan menungso niki enggal lawase bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Teng jero kuburan. Jebule ning jero kuburan ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar ning jero kamar. Sewengi dek ning jero kamar rasane kaya mung sekejap. Mergone napa? Jebule ternyata ning gone jero kamar pengantin anyar niku dihiasi kesenengan. Dadi sewengi dek sak lawas-lawas ning jero kamar rasane kaya sedelo. Mergo dihiasi kesenengan. Wong aku wis pernah ngicipi. Kok pamer? Iki nembe ana sejarah pengajian. Jamaah ngarani bunyaine pamer iki nembe ana. Yakin modele wong ngerancah iki. Kuwi ngarepe kerudung abang iki. Sing gincune abang menger-menger iki. Lho, mboten namung kula jenengan sing rumah tangganan. Oh, nggih matur mbandon, Mbak Garfa alhamdulillah, masyaallah. Matur nuwun Ibu Hawiyatun sak keluargi. Sedekahipun panjenengan dinten menika masyaallah andadosaken kami masyarakat ngerancah saged derek silaturahim. Mugi-mugi nambah berkah usahanipun panjenengan, amberkahi kali keluargine panjenengan, amberkahi kalian putra wayah sekalian Allahumma. Alhamdulillah niki luar biasa. Kula wau ngobrol-ngobrol kali Bu Hawiyatun. Ternyata Bu Hawiyatun ngawontenaken acara nyewu dinten almarhum Pak Supriyadi menika nggih musyawarah kali keluargi. Amargi senajan menika Ibu Hawiyatun sampun bangun balai wisma meleh. Ternyata ingkang garwa sak menika nggih piyayi ingkang paham agama sehingga Ibu Hawiyatun menika pareng warna-warna mawon ya Allah. Gara-garane gawa endok balado kok ya. Kon minggir kabeh. Cek matur nuwun. Saderenge lanjut panci kedah kondusif rumiyin. Yang pertama Pak operator sound system nuwun sewu mike kula niki suara efeknya napa nggih diicalaken mawon ngapunten. Dados mboten ngangge efek karena ngapunten kula nah radi lumayan iki. Soalnya ngapunten ingkang kathah suarane kula niki dasare serak-serak berserakan. Nek ngangge efek niku malah mboten patoso cetha amargi niki kita juga tenggene gedung Ibu Hawiyatun ingkang inggil menika menawi ngagem efek niku malah mboten patoso cetha kecuali vokalis rebana utawi kori-kori panci kedah ngangge echo kalian efek supaya nada tinggi niku kuat. Tapi menawi kangge pembicara mubalik menika sing penting volumene jelas lan boten ngangge echo lan efek kersane artikulasine jelas. Nggih, radi lumayan pokoknya jangan ada efek di antara kita. Nggih, apalagi pakai efek samping ya ora usah. Kersane suarane jelas karena Pak insyaallah mangke ngaos sesarengan kali keluarga besar Mbah Mantep, keluarga besar Ibu Hawiyatun menika sampai jam pinten mangke nggih? Jam gangsal. Jam gangsal sonten? Masya Allah. Berarti sholat asare 5:30. Oh, modele wong rancah. Ya Allah. Jare kolo-kolo. Jawabane jarene kolo-kolo.
tak titeni iki sebelah kolom kene pancen nyeleneh-nyeleneh ki wong kene iki kene. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Saenak-enaknya malam pertama nih pengantin anyar. Tapi Imam Al-Ghazali ngendikaaken sak susah-susahe malam yo malam pertama ning malam pertamane mayit ning jero kuburan. Peteng dedet nggak karu-karuan, ora nono kanca, ora nono batir, ora nono teman. Dan nikulah gelagepane lagi golek pelampung ngene iku ban bekase. Mula ayate Quran niku ngendikaaken Anje sebelah kiri perlu dikondusifkan, kono ndok balado. Lah sakniki mboten ndok niki. Cak Anje ya Allah, jebule ngisar wil alpukat ya ana menungso ya. Assalamualaikum. Oh ya Allah niki, ya Allah ning jembatan barangan. Ning powotan ya padha nderek ngaos. Assalamualaikum Pak. Matur nembah nuwun ingkang kathah niki kula makili Ibu Hawiyatun sakeluargi nyuwun pangapunten ingkang kathah. Beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Ibu ingkang jilbab cemeng coklat pink kuning saged pinarak mriki Bu ngapunten. Nggih, monggo maju mriki. Nggih mboten mawi teng mriku, maju mriki niki. Tesi wonten mergi niki teng tengah-tengah mriki ngapunten ingkang kathah. Monggo ketimbang jenengan diseneni mawon kalih ingkang wingking. Nggih malah diuncali snack barangan. Monggo Ibu, nggih jenengan pinarak mriki. Mboten sampun niki nderek kula manut kula. Monggo pinarak mriki monggo. Pun paringi mergi. Mbak Garfa utawi Pak Banser kula nyuwun bantuan supados menika kersane Ibu ting wingking boten protes mawon. Saya harap saestu nyuwun pangapunten yang kalau di belakang tidak bisa melihat rainya saya. Yang penting swantene jelas. Ngaten nggih? Saestu kula makili Bapak mantep kalian ingkang putra menika Ibu Hawiyatun saestu nyuwun pangapunten niki jebule kula harus menguasai panggung. Harus ting pojok panggung kiri, pojok panggung kanan, yo ning tengah-tengah. Nganti wau kembang ker dibubuti sedurunge pengajane rampung. Mergo menutupi merongosnya mumpuni. Nggih sak mangke diatur kali Mbak Garfa. Kersane menika Mbak Garfa niki ibu-ibu sing kerudung coklat, kerudung cemeng. Nggih sabar ngaji kok kaya tawuran modele ngene iki ya Allah pancen. Mau ngerancah ki ana bae modele. Kanthi sabar monggo diatur kali Bu Garfa tak sholawatan sik. Shallu ala Nabi Muhammad. Aja sira banget nggonmu bunga ana donya malaikat Jurupati lirak-lirik marang sira nggoneng lirik malaikat arep nyabut nyawanira yen wis teka titi mangsa ora bakal bisa sumaya yo repanane nyambut gawe shallu ala Nabi Muhammad. Ya Muhaiminhu ya salam salimna wal muslimin ya Muhaiminhu ya salam salimna wal muslimin
Sepidana Ali bin Nabi khairil anam wa bi'u mil mu'minin larane sekarat pati sewu lara dadi siji merga uripe padha lali marang tuntunan agami ninggal salat ninggal janji maksiat sing dilakoni mula urip sing ati-ati tembe mburi ben ora rugi sholawat ya muhaimin ya salam salimna sepina mali ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin nabi khairil anam wa bi'um mil mu'minin sepisan malih bin nabi khairil anam wa bi'um mil mu'minin Sallu ala Nabi Muhammad diselengi solawatan berkersane sing teng wingking yo marem reksani rainya mumpuni pun aman saniki Bu matur nuwun sanget Bu Karfa ugi keluarga besar Banser ingkang sampun derek mengamankan dan menertibkan menika pengaosan niki yo nembe pengajian rasane kayak lagi piknik tamasya nggih Bu nggih ora diundang yo mangkat dhewe ora keduman snack yo jajan dhewe ora keduman panggonan yo lungguh dhewe ora iso jumeneng ngadeg yo nggawa klosok dhewe sing atine dengki yo ditanggung lah niku pinter jenengan sing sami teng andhapit alpukat nyon agengi pahapunten saestu mugi-mugi sampai pun acara lancar barokah ugi mangke ngaos sampai jam pinten mau jam gangsal niki grup rebana yang putih-putih dari mana ini dari mriki nemu basa anyar dari mana dari mriki mau kemana mau ke mriku niki grup rebana dari mriki saya sawer dulu monggo saling ngiringi sampai jam gangsal nggih kenapa rebanane kok mawi disawer soalnya ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri bocah nom-noman saniku ora ning kutha ora ning desa isine game-gamean mawon HP-an mawon ning kamar mawon kan mending nabi rebana tambah sholawat tambah mahabbah Allahumma mudah-mudahan niki keluarga besar jamaah rebana dari mriki dipun paringi istiqomah lek maca sholawat sound system barang disawer nggo tuku udut monggo nggih sound system nggih soalnya kula ngertos kok nek sound system ditanggap karo pengajian niku biasane bayarane mboten full nggih nek acara hajatan biasane niku bayarane mesti full 100%. Tapi menawi disewok karo pengajian biasane niku bayarane namung separo.
Soalnya nopo sound system niku biasanya ngalah barokah ben kersane teng pengajian mesti kata kiai kiai sing rawuh ben sound system kula niki diberkahi. Tepuk tangan dulu dong buat warga ngerancah luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangi akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Lanjut nggih, Bu. Gusti Allah ngendikaaken menawi ana menungso anak Adam meninggal dunia, maka ternyata muncullah ada dua makhluk teng sekitarane wong sing lagi sakaratul maut. Sakaratul maut niku nafas yang sudah ditenggorokan. Cara basa Indonesia niku lagi apa ya sakaratul maut? Sekarat. Cara basa Cina cengep-cengep. Cara kene apa? Kelejet. Kejet. Niku basa Jerman niku. Sakaratul maut, mayit utawi menungso menika nafas sudah ditenggorokan. Lagi cengep-cengep, lagi kejet-kejet, muncul dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, umroh kita, maca Qur'ane kula jenengan niku berubah dados malaikat, namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih namanya setan. Setan niku nek ana wong lagi kejet-kejet sengaja muncul niku. Dalam rangka napa? Setane niku ngrisiki karo kupinge sing lagi kejet-kejet supaya mati dalam keadaan tidak beriman dumateng Gusti Allah. Mula kaya napa? Jari kitab I'anatut Thalibin menawi wonten tiyang ingkang sakaratul maut, bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Surat Yasin ingkang dipun waos tenggene tiyang ingkang sakaratul maut ngendikane kitab I'anatut Thalibin, maka setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Kirang langkung surat Yasin niku 3000 huruf lebih. Ping 10 niku berarti puluhan ewu malaikat mandap kangge tameng, kangge benteng, kangge tembok teng talingane wong sing lagi sakaratul maut supaya mboten tembus digodha karo setan. Inilah pentingnya panjenengan sedaya kita menungso duwe dzurriah keturunan ingkang saged maca Quran, maka silahkan titipaken tenggene Pak Kiai, anak-anak kita dikon padha ngaos. Karo Kiai ora basa. Orang ngakali, jenengan kok ya wong rancah ki, wis ana ndok balado, ana wong ngadeg ya diprotes, karo bunyai ora basa sampean. Pentingnya anak-anak kula panjenengan sedaya titipaken pondok, titipaken madrasah TPQ, titipaken tenggene Mbah Kiai, anak-anak kita kon padha ngaji. Sing tuwa ya aja basa karo nom. Wong sing nem niku kan malah kudune sing basa karo sing sepuh, nggih to, Bu? Mula kaya napa kula panjenengan sedaya sakjane mengeti haul niku adalah kula panjenengan sedaya sing tesih jumeneng teng alam donya niki delingaken. Ternyata mayit-mayit teng kuburan kuwi tiap dinten donga. Ternyata mayit teng kuburan lek ndonga Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit anggen berdoa Allahumma ja'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing padha rajin ibadah. Ternyata sing tesi urip berdoa, yang sudah mati ya berdoa. Napa bentene nek wong kok tesi jumeneng sugeng urip berdoa, maka setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Allah, dan setiap doanya ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah. Niku nek sing tesi urip. Tapi nek empun mati, ketika berdoa niku mayit ning jero kuburan, ada kesempatan doanya diijabah oleh Gusti Allah,
Tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Mula niku wau kula teng awal kangge mukadimah matur bilih kula panjenengan sedaya urip ning alam donya sing ganjarane akeh karo sing dosane akeh kuwi padha bae. Ning arep golek sangu sakake ya saiki. Mumpung ning alam donya. Arep golek ganjaran sekarang mumpung di dunia. Karena kalau sudah mati itu hari pembalasan namanya. Mergo senajan mayit ning jero kuburan doane kepireng karo Gusti Allah bahkan iso dijabah karo Gusti Allah nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti. Mergo konsep saking Kanjeng Nabi idza matabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiang menungso sampun sedok wafat meninggal dunia putus sedaya amale kecuali 3 perkawis. Pertama sedekah jariyah. Yang kedua au ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu ingkang manfaat. Dan yang ketiga sedang diusahakan kali Ibu Hawiyatun sak putra wayah mendoakan kali ingkang almarhum suami nggih menika almarhum Bapak Supriyadi dengan maksud tujuan menjadikan kita waladun solihun dadi wong-wong sing soleh. Allahumma Allahumma. Saya mau bertakon kepada yang sebelah sini. Bu, assalamualaikum. Mriki wonten dusun Ngerancah, wonten jamaah muslimat wonten. Masya Allah, jamaah fatayat nggih wonten. Jamaah dhibak wonten. Jamaah mujahadah istighosah wonten. Jamaah tahlilan wonten. Masya Allah, jamaah yasinan wonten. Masya Allah, tepuk tangan sik ya Allah wonten kabeh. Sing terpenting menawi pun wonten grup yasinan, biasane kan giliran nggih Bu nggih. Sing kegilir maca yasin teng dalem, ahli warise ya kudu melu maca yasin. Aja malah sibuk nggawani soto. Nggih mboten? Loh. Yo kabeh ganjaran pancen. Tapi kan dalile awaladin solihin yad'ulah. Utawi dongane bocah soleh-soleha. Lah kok malah ahli waris ora melu maca yasin. Dume wis ngundang grup yasinan. Ya berarti kan dalile dadi berubah awaladin solihin grup yasinan solihin yad'ulah. Au Ustadz solihin yad'ulah. Wong sing mimpin yasinan Pak Ustadz. Mula konsepnya adalah dongane anak soleh-soleha. Mula pentingnya duwe putra putri niku minimal anak sing padha pinter ngaji. Minimal iso bisa kirim donga Fatihah karo wong tuane. Soale sing diarep-arep karo wong tua bareng sedo niku boten bondone anak, boten dunyane anak, boten derajat pangkate anak. Mergo wong tua niku saya sepuh malah saya sensitif atine. Iso mikir jebule pancen bener wong tua siji iso ngrumat anak 8 ning anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Laras. Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Modele wong rancah. Mula ngapunten malaikat Jibril niku sampai ngendikaken ngeten iki. Mbok paribasane anak ilmune sundu langit, gede dhuwur, irunge bangir, lencir kuning, kumise jelabet kaya tambang dadung sapi. Sikute kaya petel, garese kaya bantalan ril sepur. Tapi kok nganti wani karo wong tua, ora pantes manggen ting swarga. Naudzubillahi min. Mergo saya tua niku saya paham al-malu wal banun zinatul hayatid dunya.
Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunia, perhiasan ning alam dunya. Jenenge tiang sepung gedhekno anak ya Allah. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo strameme geger adus keringet banting tulang setengah mati. Dalam rangka nyukupi kebutuhan anak, nyukupi hak-hak anak. Bareng ning kandutan nembe kawan sasi mawon diacareni tasyakuran ngapati. Bareng mitung bulan kari mitung sasi, bareng babar tanggung jawab lebih gede. Nangis sedelo langsung digendong disolawati. Tak lelo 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 ledong jep meneng aja pijer nangis. Anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus. Lagu zaman sengin mbok ditembangke tengah hari panas ngentak-ngentak mesti tanggane krungu ya rasane adem. Mergo napa lagu zaman sengin nimang-nimang anak isine lagune doa. Cobi lagu zaman seniki ora ono sing pas go nimang-nimang anak, masa lagu zaman seniki karo nimang-nimang anak gara-gara sebotol minuman. Bocah ora njur merem malah mendem. Na'udzubillahi min. Lho lagu zaman sengin kan isine doa. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi ya pendekare bangsa. Bareng anak wis turu nang gendongan wayahe digletakno jane ya nek nggen kula mboten digletakno, nek bayi sare nggih kantun dibongna. Dibongna niku didokok ning gone kasur. Tapi mergo ana nyawane ora digletakno kaya barang digletakno. Disarekke dikirane wis mati disarekke. Dibubukke cara mriki. Alah ora kreatif. Nek nggen kula bayi ki ora kena digletakno wong ana nyawane kok digletakno. Kaya kresek bae ana barange gletakno. Dibongna. Nek cara nggen kula nggih cara mriki dibubukke. Bubukke. Napa? Bobokke. Bubukke lah angel tenan. Nek cara Cilacap dibongna, ki anu bocah wis merem dibongna dhisit, bahasa ngapak ngaten niki. Diturukke. Olah mlaga diturukke barang. Ora pas dibubukke. Barang putrane dibubukke ning gone kasur, alon-alon banget ibu elek ngletakno mbubukke anake, tangane dilepas molek mundur kaya ngunduri bom. Ora uli ana barang sing muni. Bareng ibune mundur malah ibuke wain karo kepentut. Lah melek meneh bocah ya Allah Gusti. Iku nembe masalah mbubuke anak resikone gede, Pak. Bareng bayi lahir niku tanglet kali Ibu Iswatun. Iswatun kowe. Iswanti. Garwane Mbah Mantep, Mbah Iswanti ya Allah. Karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Sing jenenge tiang sepuh duwe putra mesti ngertos tanggung jawabe niku gede. Bareng putrane lahir ning alam dunya, lahir saking gua garbane ibu, kullu ghulamin murtahanin bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabihi wa yukhlaqu wa yusamma. Bareng bayi lahir umur 7 dinten, maka orang tuanya memberikan nama yang baik, memotong rambutnya dan menyembelihkan hewan akikoh. Nek bayi wedok wedhuse setung. Lah ngono aku direwangi. Jawab nggal tok kaya kepelit jenengan.
Ulang. Jenengan jawabe yo ngono passworde ben ngajine nganti jam 5. Ulang. Kenging napa kok wong anak menungso dadi anak menungso ya. Wong ki kudu diakikoh. Karena nek wong piyayi kok dereng diakikoh berarti masih di dalam pegadaian. Lah disembelihkan hewan akikoh klicire getih ki kangge nebus lare ning jero pegadaian. Mau kadang-kadang wonten Bu, anak kok dereng diakikoh Pak, biasane bocahe rewel mawon. Omong-omongane angel. Nakal niku tidak hanya karena lingkungan dan tontonan HP-nya, mungkin karena belum diakikoh. Bareng wis tuwa sih durung diakikoh, ndableg. Ora kena diomongi. Salat babar blas, pengajian radoyan, ngomongnya Allah watake Allah sifate Allah sene padu pamer pelit medit betitil bakhil kucren jelantir kikir kaya pil kudanil. Mungkin mergo durung diakikoh. Mula klicire getih kangge nebus wong ning jero pegadaian. Nggih niku akikoh bayi wedok wedhuse setung. Kurang kompak. Bayi wedok wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse kal. Insiden teng kene menyediakan alat USG wedhus. Upamane ono ya mestine larang. Lagi menungso mawon sing meteng kadang-kadang USG dalam selama kehamilan paling namung sepisan gede-gedene tinggi kok mergo bayare larang. Kok malah wedhus barang konsep USG. Upamane takon ya saged karo baku lekul tak delok kok dosen jenengan Pak Enol banget iki. Kira-kira nek niki tak tuku nggo akikoh iki wedhus lagi meteng apa ora ya? Kan bakule bingung lek jawab yo, bakule ngucap yo piye ya Pak? Sepisan aku kan dudulan anane. Pun repot niku Pak. Ning mergo jenengan takon iki wedhuse meteng apa ora ya? Sak saged pengetahuane kula tak jawabi. Insya Allah niki 68% wedhuse kula niki sing wedok agi ora meteng. Jenengan ngertos saking pundi Pak Bakul? Soale niki kandange wedhus antara lanang karo wedok tak pisah. Nanti repot banget kaya pesantren barang.
kandang lanang, kandang wedok dipisah. Lan aku ya tidak pernah melihat ini wedhus wadon ditumpai. Ya insya Allah lah 70% kali tak delok fisike memang lagi ora meteng. Akhirnya pembeli ngucap, ya wis lah aku mantep tuku wedhuse sampean. Bareng akad jual belinya sah, tekan ngomah disembelih nggo akikoh, pas dibelek wetenge ono cempene. Apa hukumnya akikohnya? Akikohnya tetap sah. Kenapa akikohnya tetap sah? Karena dapat rukhsah, dapat keringanan. Kan wis takon, malah nganti 70% malah ulih keringanan. Cuma dari kasus ini Islam lebih menganjurkan piyayi akikoh, piyayi kurban lebih baik milih wedhus ingkang jenis kelamine lanang. Supaya napa tidak terjadi hal demikian. Mula namanya akikoh niku ya tanggung jawabe wong tua. Tapi umpamane bayi lahir umur 7 dinten, wong tuane dereng nyepeng arta. Jenenge orang niku kemampuane masing-masing. Malah zaman sakniki ana kalimat anyar, Pak, saking lare-lare yang memang sangat memperhatikan masalah populasi di Indonesia yang semakin hari niku semakin kathah penduduknya. Kita niki menempati negara keempat paling banyak dan padat di dunia. Ranking papat kebok dunyane. Isine menungso tok, lagi ning wit alpukat menungso, ning powotan menungso. Saking akeh ning mburi kandang ayam kono ono menungsane. Nah, Indonesia niki menempati ranking keempat. Sehingga ada anak-anak yang punya kalimat begini. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Niatnya apik, Bu, tapi kula mon tersinggung. Kenapa kula sing tersinggung? Saya ini anak nomor 3 dari 5 bersaudara yang dibesarkan oleh orang tua saya dengan keadaan nun sewu di bawah garis kemiskinan. Miskin BS nang isore miskin, melarat banget. Saestu niku. Ning pangapunten, Pak, kula matur nuwun karo bapake kula. Karena bareng kula kawit alit isone ceramah hari ini jenengan mriksani kula gagah. Wong wedok nyekel mik mangap-mangap nampani amplop. Gagah to, Bu? Gagah jenengan kari mriksani. Ning untuk bisa megang mik dan Allah menakdirkan saya iso ceramah tengah jenge panjenengan. Jenengan gak tahu dari umur saya 5 tahun wis kon dadi pangon wedhus. Wedhuse kula 43 lanang kabeh. Nyongtok sing wedok, Bu. Tapi aku dudu wedhuse, aku sing angon. Pulang sekolah, Pak. Saya dulu kelas 1 SD umur 5 tahun. Bawang kodrong. Cara Cilacap. Jadi sekolah asal melu. Jebule ranking 1. Akhirnya diterusaken. Sehingga kula wangsul sekolah umur gangsal tahun. Mesti kon angon wedhus karo dodol es lilin keliling. Maka seketika saya hari ini jenengan meriksani mungkin kula saniki sukses. Harusnya saya, Pak, yang menuntut orang tua saya. Kenapa saya dilahirkan dalam keadaan miskin? Kenapa konco kancane kula bali sekolah doles renang, kenapa kula dodol es lilin? Kenapa yang lain pulang sekolah dodolanan, gatengan, sunda-manda, dos-dosan? Kenapa kula bali sekolah malah konangon wedhus? Harusnya saya sekarang menuntut orang tua saya dengan kalimat jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Tapi justru kula matur nuwun. Karena nopo? Karena kula kawit alit wis biasa urip rekoso. Bareng kula iso ceramah ngene iki dikirane kula mung hanya sekedar ndelok saka materi teng internet terus tak sampai ke teng masyarakat. Ndak begitu Yusartina. Saya ndak berani ngaji niku cuma model saking AI hari ini, Bu. Takon karo Google terus make tak ceramahke. Ndak bisa. Kalau saya hanya ngajinya lewat Google, apa ngesuk ning akhirat Mbah Google arep tanggung jawab. Boten. Hari ini kula nek dinten Kamis kali Jumat libur. Untuk apa? Untuk sowan kali gurune kula. Saya punya guru ngapunten, Bapak Kiai ngapunten ingkang kathah. Gurune kula Allah yarham amahfulah Mbah Kiai Marzuki saking Gentasari Cilacap. Bareng 2014 persis kula juara 1 teng Indosiar tingkat nasional. Gurune kula kapundhut Bapak Ibu. Ning alhamdulillah dipun terasaken kali putra mantunipun
Kang asmane Gus Asrori asli Ngadirejo Temanggung, lulusan saking Bolong Darussalam Darul Mutakin. Wonten saking Bolong. Lah sakniki sampai hari ini kula pun matur karo rencang kakunge kula, kali bojone kula ngucap, "Ayang Embeb, ya karep-karepe nyung bojo-bojone nyung kok. Ayang Embeb. Kula niku gadah pusaka. Kula saged ceramah sampai hari ini karena kula belajar ceramah dari umur 8 tahun kelas 3 SD. Yang membuat dalil materi pengajian adalah kiai kula. Dan saat ini diterusaken kali putra mantune. Dan yang membuat kerangka ceramahnya adalah bapak kula. Walaupun saya saat ini wis umur 30 tahun, saya tidak bisa ninggalaken pusakane kula. Kula nyuwun izin walaupun panjenengan santrinipun Mbah Khudori, mungkin yo alim kitabe, tapi kula tak nyuwun izin kali panjenengan, kula tetap ngaji kali gurune kula. Alhamdulillah sampai hari ini. Sehingga apa yang saya ceramahkan niku adalah dedikasi saking gurune kula, bapake kula plus sakniki bojone kula. Bojone kula sakniki dadi rem. Soalnya napa wong wadon sing ceramah, bojone kula niku kali ngawas-ngawasi, ngamat-ngamati. Kayak contoh, Dek, niki bahasa kalimat niki mboten pas. Cobi digantos, langkung sae malih, langkung sopan malih. Nun sewu niki neng dalil niki wonten tambahan niki bojone kula ngaten niku sehingga nun sewu ketok repot pancen. Tapi menawi seorang manusia, kula sampai sowan teng Tegalrejo, tenggene Akhinal Kiram Mbah Makin Khudori Magelang. Mbah Makin Khudori ngendikaaken nek menungso wis tekan titi mangsa derajate kok ora seneng sowan karo guru. Titeni mengko bakal diwalik karo Gusti Allah. Lho napa malih kula bocah kencur wingi sore menyak telek lancung ra gepeng. Mboten saged kula ninggalaken gurune kula. Lan kula mesti nderek sowan karo gurune kula, bahkan sakniki bojone kula pun ngatur jadwale kula Kamis Jumat nggak bisa diganggu gugat, wayahe ngaji karo guru, ngaji karo guru. Sehingga alhamdulillah berjalan dugi sak priki. Mula ngapunten nek ana wong kok wis tekan titi mangsa derajate ora seneng sowan karo guru, mboten hormat karo wong tuane, bakal diwalik karo Gusti Allah. Gara-gara bakul es teh mon iso dadi repot kok, Bu. Lha napa malih kula sing boten gadah ngilmu sama sekali, mula panjenengan pun kula suwun senajan pun rumah tangganan pun kagungan wayah cucu tetep ngaji selapanan, tetep ngaji rutinan. Aja nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Gurune kula niku malah kiai kampung. Yang dari musola satu ke langgar yang lain mucal ngaos paling gede-gedene jamaah wong 15. Ning jenengan hari ini ngaji teng YouTube kan gampil, malah jenengan jare ngefan teng kula mergo sing diseteli mumpuni mawon. Boleh yang NU midhangetaken Gus Kausar, silakan midhangetaken Gus Baha. Yang Muhammadiyah mau mendengarkan Ustadz Abdi Hidayat, Ustadz Abdul Somad monggo. Tapi kalau sudah ngaji di YouTube, jangan membandingkan dengan kiai kampung. Ojo dumeh jenengan wis ngaji karo mumpuni lah jan. Ngger ngaji karo kiai kampung ki malesi banget yakin sumpah. Pemale nek ngaji karo Kiai Hamim Asy'ari, leh ngantuki. Suarane grendang-grendang ora jelas. Nek ngaji karo mumpuni kan dar der dor. Ojo jenengan nyepelekake karo kiai kampung. Justru kiai panggung model kula mumpuni niki derajate niku luwih asor ketimbang kiai kampung. Kiai kampung niku luwih mulya derajate amargi napa? Kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata kita ngerti huruf hijaiyah lantaran kiai kampung. Iso apal turutan mergo kiai kampung. Ngertos tertipe wudu mergo kiai kampung. Ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Ngerti syariate Islam mergo kiai kampung. Ojo nyepelekke karo kiai kampung. Justru kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Sekali berdoa doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Kenapa? Kiai kampung sekali donga-dongane celak karo Gusti Allah. Karena kiai kampung mucal ngaji tidak ada rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaji namung setunggal. Masjidnya tetap ge salat jamaah, musolane tetap ge rutinan, tetap ge ngaji, anak-anak desa, anak-anak kampung tetap ngaji teng TPQ teng madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung.
Mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin mlebet TV, tanglet kali pakai Hamim. Ampun pakai Hamim. Utang mriko. Pak Kiai sinten? Pak Kiai Bagus. Romo Kiai Agus Fauzi. Tanglet kali Pak Kiai Agus Fauzi, mboten kepingin terkenal. Mboten kepengin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Loh, orang ngece. Justru kiai-kiai kampung karena antuke mucal ngaos tidak ada rasa pamrih. Sekali ndungu dungane paling caket karo Gusti Allah. Nek mumpuni dongane ora ampuh. Kenapa dongane kula mboten ampuh? Karena lambene teh sing arep-arep amplop. Niki sing marake lambene kula nek ndonga ora ampuh. Nun jenengan jangan sekali-kali membandingkan bahkan menyepelekan karo kiai kampung. Soale kiai kampung mucal ngaos namung kepingine tetep ngaji teng masyarakat senajan walaupun jenengan pun sepuh tetep rutinan selapanane jalan didongake kiai-kiai kampung dipun paringi sehat panjang yuswa. Yus ingkang manfaat barokah. Kita kuluberan berkah ngilmune. Bejo mulya dunya akhirate. Amin Allahumma. Ngajine sampai jam gangsal. Ya Allah, salat asare 5:30. Oh, pancen wong daerah desa napa mriki? Ngerancah pancen dasare geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Niki kalimat yang enggak tepat. Kalau ingin menekan populasi, jumlah penduduk supaya tidak terlalu banyak, pakailah kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Ngono. Lho nggih ngapunten Bapak Ibu, namanya rezeki niku kan enggak melulu harta. Sapa wonge ora kepingin sugih, wong sing sugih menesi kepingin sugih, nggih to Bu? Supaya ketika anak njaluk apa bae dituruti. Ning wong tua zaman mien sekalipun anake wong sugih kok pengin nyicipi sugih saka wong tuane ya kudu melu nyambut gawe. Ora kemudian dume anake wong sugih kari leha-leha nyicipi sugih wong tuane, enggak bisa begitu Yusartina. Bapake pengusaha, pedagang, saudagar, kaya raya, mesti anaknya dikon nyambut gawe, melu belajar dagang sing bener. Niki supaya napa? Anak ketika kebagian warisan wong tuane ora langsung entek. Ning supaya anak menika iso neruske perjuangan tiang sepuhe. Mula dengan kalimat bahasa jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Maaf, si miskin pun uli kejatah rezeki kok saking ngarsane Allah. Ono suaminya pengusaha, istrinya bidan. Wis nikah puluhan tahun ning ora hamil-hamil onten. Berarti kan ana kejatah rezeki sugih anak. Tapi ono bapake mung tukang deres, tukang sadap gula aren, sing wedok dina-dina mung matun. Tapi sing wedok senajan miskin dibalangi sempak tok meteng. Loh, apa dudu rezeki? Rezeki. Mula ning dusun mriki Bapak Ibu, ngapunten ingkang kathah, seora-orane duwe duit wong tuane, walaupun terkadang nyekolahke anak rada tertatih-tatih, terkadang bayari SPP nganti telat 6 bulan. Tapi mesti anak dikon ngaji. Loh niki kan walaupun orang tuanya miskin, tapi sugih masalah edukatif pendidikan. Mula nek teng dusun kok anak orang ngaji, wah isin wong tuane. Lah hari ini minat baca saja berkurang, apalagi minat ngaji. Mula nek ngaji ngeten niki, Anda lihat NU itu jangan di pengajian umum begini. Pengajian umum begini kan dibungkus supaya menarik. Jenenge ngaji niku abot banget loh Bu. Nek ngaji sing tenanan, ngaji yang betul ngaji, tanglet karo santri ning pondok. Wis ngantuki berat apalane kuatah. Durung malih ana korengen gudhigen, cataken, boroken tumanen. Loh niku tanggung jawab gede jenenge ngaji. Lho apa malih jenengan niki? Masyarakat umum yang bukan santri di pondok kok ngaji, kula munggah jam 2 kon mudhun jam 5 apa 3 jam kaya pematang galengan sawah kowe.
Pak, jenenge ngaji niku. Lah sing akhire nek teng gone dusun ana bocah ora ngaji, wong tuane sing isin. Maka kenging nopo zaman sakniki kalau dinamakan menuju Indonesia emas rada adoh. Jangankan bab ngaji, minat membaca niku kurang sangat. Jan saestu Pak. Kula mbiyen zaman SD tesi menangi ana pelajaran buku halus. Dadi iso nulis niku baik secara Latin, gedrik nek cara nggen kula, ana tulisan sambung, huruf kapital, huruf kecil, spasi, paragraf niku paham. Lah bocah zaman seniki mosok ngerti ya, bocah SMP malah kadang-kadang ora iso maca kok. Maca mawon minatnya kurang, apalagi ngaji. Mula kula panjenengan sedaya warga teng dusun bener-bener sakniki kudu dipun teguhaken iman takwane bab ngaji ayuh disemangataken amargi kula mireng langsung saking Ahlul Bait Tegalrejo Magelang bahwa minat anak ngaji sangat menurun drastis, bahkan anak yang kepingin di pesantren maupun pun jarang sangat. Biasane pesantren Tegalrejo Magelang nerima siswa pesantren santri baru niku sekitar 1000 per tahun, Pak. Tahun ajaran baru. Sakniki 700 mau nabot. Bayangke Pak, apalagi pondok-pondok pesantren kecil ingkang nembe belajar-belajar. Saestu ayo wong tuane walaupun teng jaman saniki pondok pesantren ini itu dan lain-lain, ayo kita balik maring Imam Al-Ghazali ngendikaaken jenenge tiyang sepuh mucal ngaos mucal ngaji memang berat, tapi titipaken tenggene pondok pesantren ken sami ngaos kali Pak Kiai kersane uli berkah ngilmu dunya akhirat. Allahumma auril absari wa wiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pengin duwe putra ingkang saleh saleha, wong tuwa ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah. Nanging kosok balike kok wong tuwa karepe dhewe gak dicukupi hak anake, laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tuwa pelindung nglakoni kewajibane. Irfa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa wiyaiha wa ala alihi wa sallim. Shallu ala Nabi Muhammad. Bareng disawer munine tambah kompak gitu nggih. Mau pas dereng disawer giliran kula sing sholawatan ora ditabuh mau Bu. Siki full ditabuh. Disawer tak sawer meneh sawer meneh. Dideleng sik aku lek nyawer piro. Kelas aku nyawer 100 kira pantes. Gaji Pak Lurah sebelah karo amplopku sepanggung gede amplopku. Moga-moga kena kanggo sanggup ibadah Allahumma. Bu, zaman biyen ki urip rekoso, leres. Anake wong sugih apa meneh anake wong melarat, ora pernah jenenge nyicipi mangan daging ayam. Nyicipi daging ayam ya paling nunggu bapake bali kenduren. Sami. Saya kelahiran 95 tapi kula jamani di mana bapake kula nek balik kenduren lah kula lek nunggu niku masyaallah karo nyekeli piring seng. Imutan piring seng mboten jenengan. Tes sing jamani piring seng jenengan. Ya Allah, nyekel piring seng bolong tengahai sumpel bakaran plastik. Giliran bapake dinteni balik kenduren, ya Allah ora mulih-mulih Bu. Soalnya apa? Sing diwaca tahlil yasine yasin fadilah. Luh, ora rampung-rampung. Tapi jenengan nyicipi daging ayam Bu.
Saking kepingine niku bapake bali tengah wengi pas dileledep mati lampu. Nyetele lampu ceplik dian sentir. Jenenge kula anak nomor 3 dari 5 bersaudara, ayam ingkung sak gluntung dibagi wong sekampung. Berarti kan setiap bandulan berkat mung sak cuil. Dibagi bocah 5 ya mung sesuwir-suwir. Ora masalah lah, yang penting nyicipi daging ayam. Segane mlebu cangkem langsung ayame ditulo lambe tul. Segane dikunyah ayame tulo lambe tul. Taltul nganti segane entek ayame wutuh sesuwir. Gonge niku arep nyicipi daging ayam lawaran, bareng tak pangan ya Allah karo nelongso aku, kanyal kok ora entek-entek jebule bakaran plastike. Lho sakniki pun makmur kabeh, saking makmure Ibu. Sapa ya bojone almarhum Pak? Hawiyatun, akeh banget sing diapalno soalé. Bu Hawiyatun wingi anggen damel kendurenan nyewu dinten sampai tumpeng karo ayam ingkunge dugi nggen kula. Teng Menayu Temanggung sak mbah kula nggih dipun paringi bandulan berkat ya Allah. Sajaman saniki pancen wong wis mulya makmur kabeh. Lha niku ngapunten ingkang kathah, bocah jaman saniki dibesarkan oleh kecanggihan zaman. Jadi sing akhirnya prihatin ini kurang. Maka kalau dengan bahasa kalimat jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin, ora tepat. Tapi jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Saniki wong wis nikah puluhan tahun durung meteng-meteng malah ngomongan wong. Sing rabi, durung rabi malah meteng sik, tanggane ngucap ora apa-apa meteng sik, kejene nyelengi tabungan. Ora zaman akhir bumene wis tua iki. Wingi teng Wanayasa Banjarnegara ada bayi ditemukan tenggene sepiteng. Ternyata bayine niki dibuang oleh seorang ibu hamil yang masih SMA. Umurnya 16 tahun. Jam sekolah gebelet dheweke. Izin teng toilet. Dikirane non sewu hanya paling buang air kecil, ternyata gebelet babaran. Selama kehamilan Pak 9 bulan niku dikenditi terus. Jadi akhirnya padarane lempes niku Bu karena dino-dino dikenditi. Ning ternyata jenenge wong zina niku gampang banget metenge pancen Bu ya Allah naudzubillah min dzalik. Kaya-kayane ya niku dibalangi sempak tok langsung meteng pancen. Bos lagi geminjal-geminjale. Bareng teng gene toilet sekolah kan paling 2 kali 1 meter. Lah kok ngandun babaran? 2 kali 1 meter nggih ngentut be suarane mantul. Tanpa bantuan tenaga medis, tanpa alat medis, jan babaran dhewe niku. Setelah babaran dhewe ngapunten ingkang kathah, nun sewu saya cerita tidak untuk ditiru nggih ngapunten, tapi untuk pelajaran. Si bayine niki nun sewu ditekek karo lambene dibingkem. 3 kilo gedene bayi Bu. Dilebetaken kloset. Konangan-konangan gawe geger. Ternyata bareng lebar babaran jan niku wis balik malih teng kelas kembul karo kanca kancane seperti tidak terjadi apapun. Bayangke, ini zaman-zaman akhir ngeten iki. Dan konangan, ternyata si anak niki memang pacaran sehingga hamil di luar nikah. Kula ngapunten kula takon karo kiyaine kula, "Kiai, kenapa ya wong berbuat zina kok metenge kepenak, babarane pun kepenak?" Babaran kepenak niku bukan berarti tidak sakit, yo sakit. Tapi ngapunten, tanpa bantuan alat medis, pakai tanpa tenaga medis, kok iso babaran dhewe normal ngono kuwi. Bahkan terus cangcutan meneh. Kok iso mlaku kaya dene tidak terjadi apa-apa niku kan membuat saya pun ikut terherman-herman saya, Bu. 16 tahun kok ngerti-ngertine cara lek nglebokno. Yang nglebokno apa lah ngono kuwi. Wong aku yang nikah baru umur 1 tahun 8 bulan pernikahan, aku masih sangat polos dan lugu begini. Saking lugune burung meteng meneh iki ditongake.
Soale niki memang dina-dina lagi ngaos mau nyuwun pangestunipun. Mula kula tanglet kali gurune kula mangsuli Imam Al-Ghazali ngendikaaken, orang yang hamil di luar nikah babarane kepenak justru niku adalah azab, hukuman saking ngarsane Gusti Allah. Dadi nggone babaran kepenak niku malah hukumane niku. Akhirnya dhek niku tidak merasa menjadi seorang ibu. Nah, rata-rata wong babaran di luar nikah niku mesti langsung tegel menghabisi nyawa darah dagingnya sendiri. Beda karo jenengan. Kita ibu rumah tangga ya nikahnya sah menurut agama dan pemerintah. Metenge tok niku namanya riyadhah tirakat karo Gusti Allah. Pas babaran ngrausaken sakit yang sungguh luar biasa. Jane wong babaran niku sakite masyaallah weteng ki munyel-munyel gegere bengkek urat niku 350 urat putus kabeh. Rasane sakit banget oh Pak Kiai Agus Fauzi. Loh, Piyayi kakung kan ora pernah ngicipi. Ngertose mung nyponsori. Dadi kudu diparingi pirsa. Kula niki yo pernah ngicipi babaran. Kula nikah, pernikahan umur 3 bulan alhamdulillah dipun paringi anak. Umur 4 bulan sedasa dinten teng kandutan ternyata memang kapundhut teng ngarsane Gusti Allah. Gara-garane yo make iki pecicilan mawon, Bu. Langsung saka Palembang kula cek teng klinik Magelang ternyata dideteksi niki janine kula sudah tidak ada detak jantungnya. Lah bojone kula ngedem-demi kula ya mesti kula kaget. Bali saka Palembang isi pengajian 4 lokasi teng mriko. Wangsul-wangsul bayine wis ora ana nyawane ya kaget kula. Tapi suami saya bilang begini, "Ayang Embeb, ya pengen bojo-bojone nyong kok." Ayang Embeb, namanya Don, prasangkane menungsa kuwi ora 100%. Ayo kita cari klinik sing lintune, mbok pilih dokter niki rada salah. Akhirnya kalau pindah ke klinik Temanggung, ternyata vonisnya sama. Bayi ini seorang nono detak jantungnya. Pindah malih kula sing keping 3 ke rumah sakit Karyadi Semarang. Vonisnya tetap sama, si bayi tidak ada detak jantungnya. Akhirnya dokter musyawarah, keluarga nggih musyawarah, ini bayi harus cepat-cepat dikeluarkan. Karena sudah disebut termasuk yo jenazah ning nggone jero weteng. Akhirnya saya tidak boleh dioperasi. Wong niki bayi wis gede, 4 bulan sedasa dinten ya wis bentuk sempurna nanging supaya tetap melahirkan normal akhirnya kalau diinduksi niku dipacu. Nah induksi niku sakitnya 2 kali lipate wong babaran normal sakitnya luar biasa oke ya Gus. Ning kita ibu rumah tangga yang ketika lahiran kok ngerasa sakit yang begitu luar biasa. Kata Imam Al-Ghazali, itu adalah dalam rangka melunturkan dosa-dosanya menjadi seorang ibu. Keren apa keren? Keren, mulane dadi istri sing seneng metengan. Wong aku cita-citane be meteng ping 12. Cita-citane anake 12, makan jogo anak lanang jogo anak wedok. Sakniki padha-padha angele, maka hari ini sekaligus Ibu Hawiyatun menika nyuwuni dipangestu panjenengan nerusaken perjuangane almarhum Bapak Supriyadi ingkang sak menika alhamdulillah Bu Hawiyatun saking pernikahan pertama menika dikaruniai 3 putra putri sehingga nyuwun pangestunipun panjenengan mugi-mugi panjenenganipun Ibu Hawiyatun kalian sak menika ingkang garwa Bapak Hadianto saged bangun balai wisma ingkang mawaddah warahmah wasakinah ugi saged didik ingkang putra dados lare ingkang soleh-solehah nerasaken perjuanganipun almarhum ingkang nembe mawon 1000 dinten dipun peringati. Pramila sedekahane panjenenganipun Bapak Hadianto kalian Ibu Hawiyatun andadosaken padang jembar kubure Bapak Supriyadi dipun paringi swarganipun Gusti Allah dipun ampurani sedaya dosa-dosanipun amin Allahumma. Jenengan kerasa-kerasa persiapan do nyang di. Bicara ngajine nganti jam 5. Nah sekarang ngomong-ngomong jam berapa sekarang? Jam 4. Setengah 4. Ternyata jam setengah 4 lewat. Wau kula minggah jam kali niki wis setengah 4. Berarti insyaallah pun cukup nggih. Ya Allah, dereng cukup. Sing dereng cukup Gusti Allah sing nyukupaken. Sing tasih tetep dereng kraos cukup nanggap dhewe ngono kok repot jenengan ki.
Sale pancen iki kula wau dugi teng mriki seneng sangat ternyata pun acara tawasul tahlil, pun acara sambutan-sambutan sehingga kantun kula minggah wah paling seneng niku kula nek munggahe gasik ngaji dangu ora krasa. Lah niki sejam 30 menit ora krasa. Ki arep krasa karo merem kok krasa jenengan ki. Jujur alhamdulillah kula niki dipun berkahi dados mantunipun Khinal Kiram Romo Ki Haji Usman Ridho dan saya sekarang sudah termasuk dados rayinipun tanggane panjenengan. Nggih pun menika Ibu Uswatun Hasanah putranipun Bapak sinten nggih Mbah Bu? Bapak Pak Pandi. J radi nginggil mriku. J leres menika mbak kula sak menika berarti rayinipun mara sepuh kula Pak Kiai Usman Ridho. Alhamdulillah sak menika mbah kula nggih nderek amargi nderek hormat kalih panjenenganipun Ibu Iswanti. Iswanti garwane Mbah Mantep Mbah Iswanti Derek hormat kali panjenenganipun si Mbah Iswanti kan alhamdulillah saged derek silaturahim wonten ngerancah menika dalam rangka khol napa nyewu dinten panjenenganipun almarhum Bapak Supriyati putranipun Mbah Mantep kalian Mbah Iswanti. Maka matur nuwun sangat teripun panjenengan. Saya harap jangan pulang, jangan kondur terlebih dahulu awit samangke doa badhitipun imami kalian si Mbah Kiai Bapak Kiai kagem derek amberkahi doa pangasan dinten menika kula mboten nantun mimpin doa Kiai ngapunten ingkang kathah amargi dalem namung sak derma santri dados saestu dalem nyuwun agunging pangapunten derek tabarukan ngalah barokah saking panjenenganipun. Nggih. Ampun kondur rumiyin nggih Bu nggih. Saestu sareng-sareng kalian kula derek ngalah barokah saking Akhinal Kiram Romo Kiai Haji Mukhtarom kagem derek amberkahi doa pangaosan dinten menika sumangga Mbah Kiai kagem derek amberkahi pengaosan. Ampun kondur rumiyin Bapak Ibu nuwun sewu sekedap 2 menit mawon sesarengan kita hikmat mengaminkan doa kantipun imami kalian Akhinal Kiram Romo Kiai Haji Mukhtarom sumangga mudah-mudahan kanthi pangaosan dinten menika Bapak Hadianto kalian Ibu Hawiyatun sakeluargi Mbah Mantep kalian Mbak Iswanti sakeluargi dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah dijauhkan dari wabah musibah dados keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah amin Allahumma. Sedaya lapat nyaki papunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Akhinal Kiram Romo Kiai Haji Mukhtarom sumangga shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.